Trimedia. Ngawirama. Umi, joget sini ayo. Di Kapal Audio. Lagu anyar masih lali ora. Sing lawas lali anyar urung dipelajari. Lagi rong tahun Kanku dadi presiden. sibuk somudun parlemen. Jarene Kasus kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Yo. Jadi lawan politik Orde Baru. Umat lagi. Jadi korban ambisi reformis palsu. Najan cacatan netramu nanging ngerti presidenmu ngendi kucing ngendi asu. Ormas opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tuminake. Kelingan walingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Wasih. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Orang tua. Untuk bergoyang. Ayo. Palungamu akeh sing rumangsa kelangan. Peningkar rakyat wing lilo dadi korban. Iki kalakono kene mergo mbelani rakyate. Dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Kamu akeh sing rumangsa kelangan. Mereka rakyat sing wis lilo dadi korban. Ayo lo iki kalakono kene marga belani rakyate. Sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Asik, asik, asik. Sus, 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 sus. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu. Bae sembangnya sih ning kene bae. Ayo Ancang-ancang. Ancang-ancang. Ayo. ayo. Di depan lagi. Sugeng dalu. Mari, mari. Ayo. Mas. Mari bernyanyi. Ini kan Bombong RT sing penting tumindae. kelingan walingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Di kong kompak di Masih spesial kembali. Ayo Pak Cin. Ayo Pak Cin. Ayo. Ayo.
rumangsa kelang rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene marga belane rakyat dianggap ora penting lan tansah disingkirake Ake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal rono rene mereka buat dia, Mas. dianggap ora penting lan tansah disingkirake Lalu ngamukake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyat dianggap ora penting lan tansah disingkirake lulus Wis apal iki pokoke. Kok ben ganti.